kapok ora. Ki Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Hooh, Mbah. Aku ora trimo harus Simbah Durna sing ngagara-gari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagara-gari nganggo pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngene iki pakartine wong tuwa wajib diajeni. Loh, sapa kuwi? Loh, ora ana wong apa-apa. Semar ki ora apa-apa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Koten prayitno sumuriris beko balik Thank you.
titiyoni kondoyoni Sonyo Purnomo Sasi Om Lim Sesanti Nirgemarane Ngrat Pramudita sinapinggah ningan kula narbuka wiwaraning kandha ginumpit langening budaya luhur mreta dya tepa paluti marsudi teteping darmaing reh kautaman purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemus rasa yen narasaya karaos mulat sarira hang rasa wani uruhing diri rasa rumangsung rumangsani Lerjal mo ngilu koco Jarweh wis rinakup caing carita lebeje wis gemelar jroning pagliran ya Gusti Jatina mriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darum Yang Kartika pinurba kodrating kawasa Sarira Trihangi Dri Bawana Purwa tekeng Duksina gilir gumanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerembia Dadyo padangin kutu-kutu walang atogo Buruan ponom yang berontoyo dadyo beranaan tanpa wicalan Padang terawangan senari sangge pangrawi Ingin ngarsamer bawani jagat Mungguing jagat wetan duk mungup-mungup Mungguing hangrani bukirabang merengangah Lamun kaeksi yayahan dilanto bumi soyo dangu sumunu sangge pangarko Katon sama balak kanan kiri ngabang ismu jenar kapar bawah nari sanggi bang basonto tanam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung enggang biru moyo moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasir yang meraban cono lenggat lenggut nganti koyo gunung makuto mego tanpa tawes dangu selain kawlo dasi tinerar sanggup oyo bugo garap tegal sawai Hang lur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hang gring raja kayane samane ana pirembagan somor wangi sangi pangarko saya dangu saya inggil katon sunare jagat wis katon melok dening ing kiblat papat lur kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut biyada rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging padukuhan ing karang kadempel ya ing klampe sireng Penopo miras dan karang kadempel tuhing meriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pola kesimpar pola kependem pola gumantung dadi reja raharjaning praja wit saking wulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah Pramila miras dan klampe sireng awit telenging padukuhan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng Nadaning padukan wonten wisma dapur limasan ing wis keladuk sepuh. Gebya gedhe linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli. Sangajenging wisma katingalku malebet Sang Dewarna abrit pethak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah, sinten to wau? Ingkang dedhepok madaning karang kadempel. Menika to warnane pamonging para Pandhawa panakawaning Madukara. Ing awasta Kyalurah Semar Badranaya ya sang Bujogati ya sang Nayantaka ya sang Jurudyah Punta Prasanta ya wong Buga Sampir ya sang Ismaya Bersajengana deng lenggah madaning padhepokan sinebo sangganing para kawula sabatuan karang kabedempel dadasakal kula mangke katingal kejot tinggalih Kyalurah Semar Badranaya
Dupi mulat rawi pun sanggyo para putra Pandhawa. Kapandhegan Bambang Antasena, Raden Gatotkaca, Raden Antarja, miwah Raden Abimanyu. Wis sawetara lenggah madyaning padhepokan Karang Kadempel. Dados sigra mrewani pangandikan Lurah Semar Badranaya, kemangun wijining pangandika Lurah Semar ing dereng kababaring lisan. Bye.
sretenon ning pase wakan bosono maneka warna peteng udana miyang panjerah sarwa rukma manik noro noro wakta banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring tadit om wimbo kekondom re tiuping maruto maruto mando saparan mangambar omas om kekugek sak dulito mel mel ora
nyono babar pisan nuwun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon iki kerawan para lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih Den. Kakek Semar tak tumpo tiba sepodo-podo dosopo yang bakal tak sandang yang aku nganti wani nompo sembahing kakek ni Semar ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendarane kakek ni Semar mulo sembahing kakek ni Semar tak tumpo ning tiba sepodo-podo mongko sok bali ni wae aku ngatur ke sungkem ku katur ngersani kakek ni Semar niki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula. Gusik. Jlomprongke perkara sing endi? Sampeyan kula aturi sembah ora nampa, sampeyan ngaturke sungkem. Monggo kula niki ming drajating batur. Kula niki ming drajating panakawan. Sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar. Nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang. Sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dening kakene Semar. Ning sungkemku sungkeme anak, sungkeme putu karo wong tuwa. Kuwi ora ana walang sangre. Aku minangka dadi dianggep anak ya gelem, dianggep putu aku ya trima, aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa. Nek ngoten cetha. Kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ana ing Karang Kadempel kene kae. Ndara Gatutkaca wilujeng Den. Yo. Siwa Semar. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya. Kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Siwa Semar. Ndak tampa tiba padha-padha aku ngaturke salam taklimku katur ngersaning Siwanaya Antaka. Nggih. Nggih kula tampi Ndara. Gus Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Yo Siwa Semar. Mergo ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngerandu Gumbolo Kakang Semar. Nggih. Niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang redha sampeyan. Wilujeng Ndara. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kala. Siwa Siwanaya Antaka. Aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar. Nggih. Kula tampi dawah. Sami-sami Ndara. Sami dipun prayogekaken anggenipun sami lenggah. Wonten ing pendhapi padukuh ning Karang Kadempel. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Nala Gareng Petruk Bagong kuwi aja ninggal tata krama. Ngaturna sembah karo bendaramu. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ten. Ya ring tak tampa. Tiba sepadha-padha ya Nala Gareng. Oh nggih dipun sekecaken nggih Den. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatutkaca bekti kula Den. Ya Nala Gareng tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Antarja bekti kula. Ya Nala Gareng tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya Nala Gareng tak tampa tiba sepadha-padha Nala Gareng. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca bekti kula kunjuk nggih Den. Ya terus tak tampa pangestuku Tampanana. Nun nggih. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi Ndara? Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Ya panakawan Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana panakawan. Kula pundi nggo jimat paribeh. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong gendi kowe Gong. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Ya Gong tak tampa. Ya Bagong tak tampa. Ya panakawan Bagong tak tampa. Ya panakawan Bagong tak tampa. Pangestu sampeyan sampun kula tampi. Lho, aku urung menehi kok. Alah ora urung ya ngono e kok. Nuwun sewu.
kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni ning lha kok jebul. Sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala, Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom. Saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala, ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasane ngatiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur-lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi, njumbuhake kelawan Nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala, Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwaca, Kakang Anturja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakekne Semar ngelingi. Nadyanto dikaya ngapa Antasena Kakang Garwaca, Kakang Anturja, Abimanyu kuwi tautate nampa pangudaran ing kakekne Semar. Mula apa sing dadi dawuh ing kakekne Semar, aku ora bakal selak. Lan sak mengko aku wis wanune ning Karang Kadempel, aku tak nyadung dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng ngapa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbah Barono marang Antasena? Aku tak ngangrolake jangga nelingke Karna mastuti sabda tama pangandikaning kakekne Badranaya. Ya, Kakang Siwa Semar. Mula tak aturi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paringa dawuh. Aku nedya midhangetake ingkang tetela Siwa Semar Badranaya. Semono go aku. Siwa Semar mara gage paringa dawuh. Purwa madya usana samendhang aja ngantur ing karempit bakal tak tilengake karnane Anturja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwa Nayantaka. Hendrah ingkang puswitorum kasiliring samirana mri om sekar kato kandanyo maweh raras renaning driya pisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa, ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah, ing ngangka kalih napa to sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun nang rawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden. Niki mergo enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara Kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek Ron Rajamala bebantal buta sarimbak
wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono? Wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh Kali Semar yen to Semar sak mangke badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun lha ing atase namung sak kula dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mongso kala sok barengi. Mong kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat nampa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuat nampa pacoban kanugrahane bakal luncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu nggayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndhe banci ladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kuwi kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak, mongko tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus wakon kasembatan sing digayuh. Niku kula sing semelang. Mongko Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo duit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan karang kadempel jumbo kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to, nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Antarja lan adiku Abimanyu mergo miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Antarja, adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dhewe-dhewe. Yen kakene Semar ndangu kelawan penemune Antasena, aku matuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku sagu njaga katentremaning karang kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda ngene bakal matedhake kinaryo lantaran tumedhak ing kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho den iki mboten enten apa-napane. Ora apa-apa kek. Lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Yo. Ora bakal aku rubu-rubu gedhang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsane yen to Gatotkaca kuwi taotate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan nggonku bakal labuh lawan Siwa Semar kejaba amung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning karang kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wa. Aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garukaca gawe tentreming karang kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payo-payo ingkang bakal katempu ing samirana ngiri gudha marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Wah, matur nuwun. Lur Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndaraku ning dina iki ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana ning sing ngiri godho
gue bakal dadi lantaran tuh medhaing kanugrahan kowe piye? Duwe apa nemu? Awak kuwi lagi anget ya pak. Awak kuwi lagi rapenak. Mula gandeng sing wis ngerundani utawa sing gawe tentreming karang kadempel ki Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu tak kira wis cukup, aku tak ora usah melu-melu. Walah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku ki anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggap sentosa dhewe ki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Eh syukur, syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajati wong tuwa. Bagong piye? Aku anane mung sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye, Tru? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak ki arep dadi lantaran tumedhaking wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir mergo sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayuh wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuhane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatiring bapak nek mengko terus ngawur ning karang kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njaga katentremaning bapak. Ngene wae, ambeke saiki anu wae terus nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki nang tangane para bapak-bapak sing wis kedibal dadi linmas. Aku ki anake Semar, wajibe aku ki dilindungi. Wis-wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru. Ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah, padha aku ya sekolah. Mbah bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis, Gong, wis ora usah omong. Ngene ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancep kene kena kon ra omong. Ya wis, ya wis. Ora usah digagas. Lah, terus wonten malih, Ndara? Ana meneh kepiye, Kek? Enten malih sasmitaning Jawa ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung derajating batur. Kula niku mung derajating panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere. Panjen kudu kaya ngoten, ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten karang kadempel. Niku badhe katondo tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh Ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandaan, ora ngerti tata krama anggepe apa, luwe-luwe sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa? Ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo githoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to, Gong ora. Mula kula ewu kaya, lah niki gandeng niku wong tua-tua sampean. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun ngamarta sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng karang kadempel, wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Ratune Ratu Utama Pati pati linu Pranayaka Tiasraharjo Panegari becik becik Parandene tan dadi Taliasin
kala bendu malah bangkit mangkenan dotro rupi tukang reribeti om tintrim madyaning padukuhan karang kadempel nalika semanten sangyaning para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula Semar Badranaya senadyan para kawula datan wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanan ngubah sami roro datan mampah kaperbawan pangandikaning Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana wadya bala ingkang nasak wonten ing padukuhan karang kadempel datan sanes kejawi namung wadya bala saking negari Ngastina Kapandhegan Begawan Durna Tuwin Rekyana Patih Arya Sengkuni ing minggah wonten ing pendhapi padukuhan akarya cingak kang samya mulan mangrombah ing para kawula kanca piyak-piyak ana piyai rawuh wenehi dalan to wenehi dalan Bye.
Sinong mati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awito denceng dencengan mulane kawula do geger Jebulono priyagung rawuh. Nala garing iki rak. Begawan Durna lho. Apa ora cetha apa, Pak? Kacamata ku rata agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih, begawan Durna, Pak. Mburi kae Patih Sengkune. Kerawan priyagung. Monggo penjake orang ganter-ganter pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya Tru. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkune, Gong. Heh. Penemban Durna karo Patih Sengkune. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wes to, wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Mula ngungkuli virus. Aja ngono nek krungu piyaine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek nduka ndak ora prayoga kedadeyane. Penemban, wilujeng rawuhipun. Gandak blek guduk suaru gembal. Sumarante, sumarante. Hawela, hawela. Iya, iya Semar. Selamat tek aku ning Sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi dipun sekecaken penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Semar. Regena Patih Sengkune katuran Karaharjan rawuhipun. Iya iya. Kakang Semar slamet tek aku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih. Nggih kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun. Iya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten Gandeng. Mriki menika namung dusun benten kalian negari utawi benten kalian keraton milo sarwa sarwi cumpen sarwa sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi piyayi kados panjenengan wis ora dadi ngapa ora dadi ngapa aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki aku wis ngerti kekuatane Semar minangka dadi ponokawan kekuatane Semar minangka dadi batur iki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe kuwi sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura, aku mapan ana ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ana ning kraton, mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujuding nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Truk. Sabar. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kok iki apa? Wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Oh, nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike, kusike. Kusike, kusike. Dumo dirungokke, dirungok. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dinggo terus. Tok tancepke apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat e. Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora. Ora ya mung ngilangi curek. Dijiki kok. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa. Sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodo marang kahananmu. Nggih, nggih. Mula ta mula Semar biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kowe manut ta kowe gelem
yang kowe gelem dadi pamawenge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem, kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki ming sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi, sampeyan rasa wedi. Kula arep sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 sacae. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajeng amuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso, mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 pun mboten dadi kelampan. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten tak omong, mboten tak omong. Nggih, pun mboten apa-apa. Lah sak niki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngestina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitane ratu papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitane ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitane ratu, sak ora-orane karo patih, sak ora-orane karo tumenggung, menduk-mudhuke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh aku apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngestina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawa to bakal matedake kanugrahan. Mongko ingin dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora kejo bamung kowe Semar mula. Tumuli anak Prabu Ngestina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ana negara Ngestina. Ing wigati aku supaya prapta nang Karang Kadempel lan nakoke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandhek kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Duna? Saiki kowe prasaja karo Begawan Duna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing kegumathok aku njaluk wenehna karo aku Wahyu bakal tak bayo menyang negara Ngestina kuwi wigatine dening sak banjure nek kowe nuduhake Wahyu mau jenenge apa slamet uripmu dene ora nuwun sewu lho Semar aku wis diparingi purbawasisa dening anak Prabu Duryudana aku mung duta kok ora mung duta kongkonan ning duta ngrampungi karya dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane ning ngendi sarta ora entuk tak boyong aja takon dosa apa kelakon Durna nggunakake cara-cara sing kasar Durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau tak boyong menyang negara Ngestina wis kuwi wae sing dadi omong aku kok kaya ndak ora ana perlune mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi Kurung ora go. Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar duneke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandake Semar iki titis sing sanggiwange Semanto. Ismaya. Heeh. Ismaya, Ismaya. Ata dewa. Endi nyatane anak dewa kok saya kere saya kere kowe karo aku omahe saya cilik nggo ngragati sekolah anak-anak piye wis kuwi aku ki jane geten upama ana sing ngepek aku dadi anak ana aku trimo melu sing ngepek aku to ning angsare angsare gedhe aja didelok saka bandane aja didelok saka ukuran bondo donya lo derajat pangkat kowe melu Semar ayem to ora ayam ngono ayam apa wong utange wae akeh kok ayam Petro dalem Pak Bagong aja tok jak omong lakbanen cangkeme saya suwe kok ning ati saya gregetke kok sik do meneng sik aku tak wangsulan nggih ngatos atus lho Pak ngatos atus lho Pak ngati-ati lho Pak ora satok ilek aku ora butuh karo kowe nesu Bapak arepmu kowe nesu bapak nesu kowe ora dianggep anak ora masalah lunga ta lunga arep endi lunga terus bali meneh percuma nuwun sewu pancen leres kula menika nampi sasmitaning dewa ning nuwun sewu lho
Semar niku ming dadi lantaran. Semar niku ming dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh. Napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu gayuh kanugrahan kula nuwun sewu. Dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho Penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budi pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngaten. Lah niki wahyu. Monggo akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi. Akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi Priyatin, direwangi Tapa Brata, direwangi Tapa. Apa to sebabe disebut Tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan. Wong apa-apa. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik. Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungso niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sak kengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lahir lan batine. Kanthi sarana Priyatin. Mboten kok Priyatin to apa Brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu gua kini aku weno kekuatan boten, ning golek papan sing sepi, sing ora ana swara apa-apa supaya gedheke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura sakae ngeluputan niku. Nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka loro, wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya satriya sing apik, nek dadi lurah lurah sing becik, nek dadi bupati bupati sing apik. Niku bakale entuk kanugrahan mbuh wujud napa? Mergo wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita, pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten iki. Nek sampean kaya ngoten iku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampean le putih. Ning ati sampean lethek, ati sampean kebak wulu, ati sampean kebak drengki, srei panas ten patiopen dahwen. Niku mboten apik Penemban. Dan tur wong kedulungan wahyu niku kudu iso nglakoni telung perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dinggo penemune Begawan Durna, iso dinggo tambahan ngelmu sampeyan. Wong arep kedulungan wahyu kuwi do duwe watak telung perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip, niku kudu nampa apa anane, susah ya wani lila, seneng ya lila, bungah ya lila, mlarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok gresula. Monggo racak-racake menungso niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Mboten? Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengkogek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pebadane urip.
ning pasrahno karo sing gawe jagat, mergo sing iso ndakwa, mergo sing iso menehi dosa lan kanugrahan iku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling, niki angel digagapi. Adan. Maling niku salah. Maling niku kleru. Ning kok tak tulungi? Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Mergo wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngonten niku nek dituthuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluko aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Hadan. Nggih, Mas. Sing kaping telu niku korban. Korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Hadan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek. Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonten. Pun lo tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan, menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdomake rejekine oke. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, dhuwit didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk wak kanugrahan gayuh wahyu niku ampun jaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus ongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekoso. Emoh masuh lahir lan batine. Ampok tekan jaman sok kapan mawon. Nuwun sewu, bumi niku tangkep karo langit. Ratu ngestina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Hus, Semar Badranaya. Jalanan sukertaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah pecang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira siswaku? Iki wis padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe men gedhi bab 73 kowe mpono kawan. Kowe iki men batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar, Semar pintra kowe kowe ora dadi batur. Pintra kowe kok ora dadi pono kawan. Lah kok malah ngecomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewi iki kaya grojokan ucapmu. Apa rumahmu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik garang kadempel karehane. Gong, gong. Gong. Karep ngopo le? Bagong ngarep ngopo? Aku ora ngapa-ngapa mung nang kene iki tok. Eh ya wis, wis. Ngegogoli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis gek nesu, nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Heeh. Apik ta, Tru? Apik jenggulmu mlocot kira. Nuwun sewu penemban. Nun amit pasang kaliman tambe tinebene leduni dumawaing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep milani karo bapakmu.
apa yang mbak aku wedi karo Bagong? Ayo, arep belani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek nduwe cangkem dijogo. Semelangku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sampe nake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah. Mbah ya semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono ki ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe barang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe sprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunake Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndel-ndelke kuwi. Men ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu iki ora. Nek ora aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbah. Donya iki ora selawase langgeng, sing sugih kalau mangsa dadi kere oke. Sing kere kalau mangsa dadi sugih oke. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter, mergo sinau oke. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho, ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lha pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau, lambemu muni piye? Wus. Aku Bramana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar ora bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Mung gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki, utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sori ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bagong Durna? Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kala wau pun tumbas. Mental. Tegese kowe meneh karo Bagong Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen meneh yo iki, pampanmu neter katetayan. Wah, lha iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sah menehi wayu karo Bagong Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi pampanmu neter katetayan? Mbah, lor kulon omahe bapak iki ana lapangan voli. Ayo neng kono ditemtokke. Kaya apa aku sing tekani pati? Wah, ora minggat metu coba yo tanding karo aku. Semat jasmu wajar karo aku. Kok kowe kok ora merana iki ngapa? Lah ngapa merana kan ngapa? Heh. Lah mau rak nantang Durna to?
ya ditandangi modar apa? Si terus ini karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Aneh Durna gawe geger nang jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti telung kedheping nitra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumahmu ora ngembet kate termane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maklutku. Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing diancing digoleki kowe. Engko nek Durna metu nang jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhake aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mulih lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikiri piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang ki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora? Lah kok dadak omong, anggere cangkeme. Wong dadak ngomongno omah, kowe iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko lenandangi mikir mbangane kowe bapak dunake Semar Karang Kadempel tak bumi angus kowe plendas-plendus garang ki malah ora berubah sithik-sithik mung mangan kuaci wae guys mong lecak-lecuk nyemeng ngang ya ngleh wis saiki piye carane koyone piye oh kowe kuwi sing gagah temandang omong aku nek musuh Kurawa kalah sik ada ide ojo apa Ada ide apa? Putra-putra pendoya kan ngapa? Iya. Ndara Antarsena, Ndara Gatut Kaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa iki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane? Tuh tindak mrene sik. Ya kuwi sing aku. Nyuwun, Den. Yo. Sopo gong tamune? Kawan Durna. Neng pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mereka. Yo, sangu tak rono, nggih. Lah, tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki leng goreng kula e. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan bendoro kok ra entuk. Joli lho. Yo. Abi domriki. Iya, ya aku tak merunu tak sowan bapakmu. Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendangi. Lho, gini wis wani nendangi Eyang Durna. Empon saking judheke. Mosok Bapak dicedhaki Basmar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat tok. Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyok ke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik kare. Lah setan ki wong tuwa kok dijak sandiwara. Sandiwara. Beres ta, Truk.
Jaidan. Oh Jaidan, ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu ha putra-putra Pandhara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganakne iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Yang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben. Nek diajar tenan. Ya, men. Nek yang Durna loro, wis kuwi sing tak jongko. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyup. Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa. Antasena mateni Durna bapakku. Sing akon sapa? Semar. Semar dipulorosoro karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis sekiniri arione sapa? Apa? Sekiniri arione sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi jalan ceritane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku kok tanggung jawab. Bagong dalem, Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo darah-darahmu kae ndak dikira. Kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle kae, tekle dengkulmu melacak. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do tumandang karya ora sandadak wigira ngringa. Kulawa diundurke, ndara-ndara mengke dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestaken dawa, Pak. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong runanggana magawe gelari rawang wang ong dalah iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna. Ora ngilo karo kitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing ngatasé mung gedibal 27 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong. Rasa cewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Dalah ora wawo. Ayo kene, nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel. Endi kepara sata Kurawa? Ora bakal mundur jangkah. Lho, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani metenteng ini kok dikira ora wani nganggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi Kartosego kuwi. Lho.
Ura-uraban suaramu Kartomarmo. Ya, ini Kartomarmo. Arep belane karo Begawan Durna. Dursasana Surtayu. Dur gempa Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat lumo digawe becik wis jeleh nyawang gelaring jagat esming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong mati iki ning astaning Gusti matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani Mbah kowe pendhita kurang pengalaman kowe pendhita ora ngerti falsafah urip sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi ki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi ki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi ki iso mateni Durna. Mati kowe mbeng iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe. Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki ra eneng sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kocluk. Apa to sebabe tongkate jeneng Nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mblah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya men tongkat lumrah ora nduwe kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka lima sing jeneng Cundha Manik. Nek Gusti ngeparengake Cundha Manik mungsu Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi kudu ning sing gawe urip. Ha, bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nene bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Dibantengane Kartomarmo pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to? Iya, iya, iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarmo. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago wiring kuning, ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho kok ora basa anu mriko-mriko. Kita unake nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Oke, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Hooh, Mbah. Aku ora trimo harus Simbah Durna sing ngagara-gari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagara-gari nganggo pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan pelenggan. Nganti nangis.
Apa kaya ngono iki pakartine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong apa-apa. Semar ki ora apa-apa kok. Es. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungop ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tuming dak kaya ngono kuwi. Tutuk modar kowe. Ha deng-deng yakin kula ora ngapusi. Kusik-kusik. Wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampeyan percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Ho-ho. Lah, berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena. Aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa. Aku ki Brahmana. Muni wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya, kowe mau ora to? Durna nggawa drei. Keris kok drei. Ya, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka nganu kursi mau ya, truk. Anu. Truk. Truk. Ora muni ha. Ho-ho, aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klawu aku sing bakal nglegandhang para soto Kurawa iki mergane patimu. Ha, dadi wisane. Ayo minggir, ayo. Ayo minggir, ayo minggir. Jebol dadamu Antasena. Mati. Mati. Hah. Wah.
Eh, minggir. Siwa Surtayu Gatotkaca. Iki. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Aban menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula ladosi Siwat. Mati. Bolong Ndara Durmagati dacal kepala nyoto arep ngopo lho gelut maca albal-balan yo mungsu sampeyan kula Antasena endi Ndara Antasena kesel Gatotkaca Ndara Gatotkaca mabur liyane turai meng aku lah sida aku kok ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tataran yo nganggo tataran manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glitak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilah Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Dal. Ping pira? Manut ping telu. Ping telu. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasah kaleman. Modal, iki sing mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping telu, genep ping telu gentenan. Lho, anggo gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke, oke, oke. Yo. Dadi. Oke. Wingi bar tak ngantem kambil kowe iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan e. Ora entuk deg-degan wong kalah ya ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa. Lah apa? Kurang pindu. Oh iya. Pindu. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa-apa endi mau wonge. Wah, oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gledak kalah. Oke. Okay. Ya. Ut. Pisan. Yuk. Ping pindho wae telu. Oh ya. Ping telu iki petet-petet-petet ngono. Ya pindho ya pindhonya. Ut. Hahaha. Ala bobo. Ayo kene cek lodo buyel aku cek. Yo ngene iki sesajake ndak lanteke wektu. Oke nyo. Hmm.
cilahmu di cilahmu lagi. Tak pas nih, ndak ulah pas. Wis ubah kabeh tak jawang. Wulo kok kon cengel diantem. Lucut e. Lho. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iso iso ngantem kok. Iya, iya kene. Hop. Lah popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal le. Gede banget ora modar menan. Wes ora. Cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Dur. Cayo nala cayo. Padha ke kalah kalau kowe. Eh, wis. Matane. Lek, lek dengkulmu kowe. Acem petruk wis minggat. Ayo mundur, ayo mundur. Kalah, Dur. Kalah, Man. Pun boten monggo pulia, Man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju, Kurawa Jaka ya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mboko siji, nek mboko siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Pak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten iki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Hetre aja ya, Tre. Etre tangane iki rasa ngene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki ganteng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten apa-apa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Ulo, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petruk mati aku. Petruk mati aku eh mboten sah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Anteng iki cah bagus. Aduh.
Aduh, Petra. Kelas pinten, Li? Sekolahnya nanti, Li. Sekolahnya teng bunti cabagus. Sekolahnya kelas pira, Li? Pun, gak. Pun. Aduh, kalian tuh kagungane. Kagung setan. Aku kok ya ora krasa. Sorry ya, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njuk ngapura ta sae dan kok lorone kaya ngene kok. Teng aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petra. Lha kaya tatu arang keranjang. Aduh. Dur nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok mudar nek kula wani. Karo Antasena iki rawane. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah, malah mirang-mirange to. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedhari dhewe ngono ing Antasena jelas. Mboten tedeng aling-aling tedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatotkaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatotkaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Mula-mula rawani. Nek liyane Antasena liyane Gatotkaca maju idak-idake. Antarja niku anggen telu niku kula rawani. Caedan. Antasena Gatotkaca Antarja rawani. Kira-kira wani maro sapa? Wonten sing setri lho. Beda, nggih. Perang paling benak nih ya padha wae. Karena Petruk diajar Bagong diajar Semar diboyong ning Ngestina nek pancen ora gelem ngaku, mengko ning Ngestina disiksa Semar supaya bloko wahyune apa arane tibane endi nggih. Mboten ketang kalon-alon. Ya nggih. Sapa ketok mungsuhe Dursasana. Do nendi to? Ngaso to. Niki sing maju ale Petruk, ale Bagong, ale Garing. Muga dadi kira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya bagus. Ning nang kene we bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora nang astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawet dene apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe, Mang Cobi ale Petruk. Thank you.
Banting cotos ciwet banting pengkal. Aku diajar terus orang ngono kuwi seneng. Ape? Masak perang kok nganggo kaya irama ya? Heeh. Canda banting ting. Jotos tos. Ciwet banting jotos pingkal. Tandang tandang entak untuk gundak. Aku nek ana melu joget ya terus. Oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sake diajar Dursasana alah dene lit gagah mundur ah ora nganggo trik kowe Gus opo mriki Den opo Dursasana maju Petruk kalah ah terus aku kon maju aku kesel iku. Ancen mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso ngleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius? Serius. Serius, serius. Tenane, tenan. Carane? Aku mlebu ning awakmu. Ya ya, ya ya. Ndak serak tekan ngene, metu kan diputus cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene, kene iki ciut ning ngombo iki. Caidan ora. Kowe ngambet ambegan wae. Nen, kowe ngambet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Ngono iso aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso ngrasa. Gue kayak maju neng pabaratan, metuk ke Dursasana ya, Gong. Nah, wis ngono, gue dadi wong menangan. Saku tak mlebu ning awakmu. Mbah, selamodar. Le ngamper tambegane kesuwen. Ya wis kayak ngamper tambegan. Tan samar pamoring sukmo sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi. Gong. Meleko. Lho, sampean nang ngendi? Aku ning awakmu. Kowe lah. Edan kok ora mbrenjel. Ya iya. Gus, apa? Ora mangani ati lho. Ora. Engko njur mangani rempelo barang. Modar aku ora ora doyan rempelomu ijo mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis men, wis maju. Amuk Surawala tajam ora tempeng. Kulo nek digawak-awake ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Hah, mati kowe Dursasana. Ngopo tru? Bagong diangslupi Antasena nglelenge Raja Malik. Mbok kula diangslupi. Lho kowe meri apa piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngambet-ambegan. Nggih.
tan samar pamoring sukmo sinukmoyo pinayuwi ngasepi sumimpen telenging kalbu hong mpun den wis kula iso napa mawon iso apa wae ambles po bumi iso oh nggih nggih wah wis ngopo garing mbok kula dibantu den dibantu apa awang Bagong gleleng Petruk gleleng kok kula masuk ora entuk gleleng mang mlebu teng awak kula sesak as alasan ora kersa mboten ora kersa nek dikongkon apa-apa aku mah yo ngapet ambegan nggih aduh kepentut endara ora apa-apa ning kowe aja nggih wis non wis wah apa sing iso pamer ki ming kowe tok truk sing iso pamer ki ming kowe tok wer duwer kula ya iso mabur iso carane sikile gedruk lemah ping telu kok suarane banter banget iki tekle ya sikile ki lincip ngene iki dadi nek nggo gedruk seru banget wis ya wis nggih Pak Modi karo ra kowe. Wah, gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki? Ini ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, wow, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu bapak-bapak. Ayo, amuk sira-sira ta jalan. Dan kepanjingan apa iki? Ayo, Matno Sastra Cintramadi Jaya Kawijen. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar kok ora loro babar blas melu wadake. Hidan. Ayo malso, piye? Malso. Kon males aku? Males so. Tak males pisan aku rasa-rasa dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, are males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong wis kanggonan ngelmu seprapat jagat mustaman. Wis tau loro Bagong iso mendelep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kok ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan timat ke lho kita ndak seta lho biar ndak seta dindelep ke ora he? Ndak seta dindelep ke ora apa main kan tinggil-tinggil ngene ki rugi lho kini ora dindelep ke waitan dindelep ke sisa waitan apa itu kok nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles apa? Wedan. Kok kowe barang iso ambles bumi? Acang gleleng kok. Oh, kowe iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah wite napa kowe tok sing dibantu ora. Tak kira ketiban bluluk ya aku.
Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana. Tokele prigel Dursasana diajar. Weh. Hei, kok apik ngono kae? Metu kok ning dhuwur. Lah kene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsat. Awe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndara-ndara iki rasane karo wong pamer. Ya, Truk. Iso yo rasa sok dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Truk. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine ndara-ndara iki nek oh, masa. Heeh. Iya. Nanti terus ngegip ke irung. Irungnya coklek kok. Modar. Ah, pono kawan orang minggat. Tunda maik modar. Mayu deh. Mayu, mayu. Panalingan loro majaring ratri linenggak cangkanira kapisanan oh linenggak cangkanira kapisanan oh ayo aja sumber kowe Antasena. Apa mbok kira Begawan Durna mung tekan semene kekuatane ngendelke para sata Kurawa ora? Nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durna. Wis tak niati lahir batinku. Yen semana ora gelem nduduhke menyang ati dununge dumawaing kanugrahan. Oh, aku mesti mentolo karo Semar Badrana ya. Ayo kowe seminggir. Yen ora kepengin dadi Banten, ora kepengin tekaning pati, kowe seminggir Antasena. Sik, Mbah. Aku percaya Simbah nek wis ngasta cundho manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan duk nalika nampa cundho manik kuwi rak dibeling karo dewa to. Cundho manik kuwi iso tok tamake karo swijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo cundho manik.
Nek pusaka kuya tibake karo wong sembarangan tegese kekuatane ora sak timbang sak bobot karo Cundomanik. Cundomanik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar kon jaga katenerman karang kadempel. Jiwa kasatriyan ku tak junjung dhuwur. Aku yen muni iya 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 yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan karang kadempel aja kok mati dadi bledhug tak lakoni, Mbak. Mula nek pancen si Mbak Mentolo karo aku, paten ana, nyo. Aku rapopo lahir batin. Ikhlas. Aku urip ora li tuku, ora li njaluk, ora li utang. Ming sak derma urip diparing karo sing gawe urip dene patiku lumantar Cundomanik. Aku ora popo, malah bungah dene patine Antasena. Dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis kaya tamakno. Lagi. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati mongko iku kek sing padha mirsani. Kawula sakarang kadempel do weruh kabeh. Ponokawan do ngerti kabeh. Aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak. Nek Antasena dipateni karo Simbah Durna, perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye. Nek bapak iki ngerti anake dipulosoro karo wong mesti ora trimo mergo salukaning para sepuh. Nek arep netangi kamurkaning wong lanang ki siji bedangen bojone, loro bebedanen anake. Kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebeda, aku tok pateni, bapak mesti muntap. Bapak muntap nesu goleki sampeyan, wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, werku Dara karo Durna mungsuh. Nyo, paten ana. Aku paten ana sisan. Wes gawes. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk Konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Ya kaya ngono dadak diomongke nang kene. Dengkulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Oh, Mbah. Ning kosok baline aku mau ora crito, Bagong mau wis crito karo kowe bab perkara ampuh, orane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena, Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning karang kadempel. Thank you.
parikoten Prayitno semuriris semuriris eko balik titi yoni kondo yoni ongok Trisunya Purnomo sasi kilar kilar om kula ngaturaken panuwun ngeten dene Ndika Ndara sampun paring pepadhang tumraping Karang Kadempel jumbo karo kesaguhanku kek aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambi kula ing tumandha ning Karang Kadempel sadurunge wahyu ku isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan aku tetep njogo katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming panakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung, priyagung mongko nika mesti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun nggo pertikele Ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak nang ndi-ndi, lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darma Kusuma. Lah nek ingkang wa duka, ingkang bapak duka, pripun Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, kuwi kanggo nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, nggih, kula manut. Yen pancen dimasonto sino budal marang Guru Ngamarta. Siwa Semar aku tak budal marang Ndarawati. Ujupe tan prabeda kaya dene Dimasonto Sena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-apa kula ora ngojo-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Yo, wis aja kuwatir aku sing nanggung. Nggih, matur nuwun. Aku tak budal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Wu Baladewa Siwanaya Antaka. Ndara Antarja nggih mboten kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepingin ngereh kalih Ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Yo, nek ana apa-apa tak tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Gareng ben melu aku. Waduh. Nala gareng melu wa melu. Nggih, ngestaken dawuh. Betruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat dron bumi iki, Truk. Wis genah ra ana bakul. Dron bumi kok ana ana bakul iki arep arep dodolan mayit apa piye ora. Wah, ngeleh iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara romba. Padha nglakoni kewajibane. Mengko nek ispurna kewajibane terus dherekke ndaramu, ngestake dawuh, ngestake dawuh, ngestake dawuh, Bapak. Ya rek melu aku, ayo Petruk melu aku, ayo Bagong melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susun to lho. Ya, arep guru-guru sih. Nggih, ya wis. Nek ngono goro-goro ning aja suwe-suwe engko ndak kok tak tinggal ado. Nggih, mboten-mboten. Anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh. Mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, manting gale 500. Agung ya igo tenan bocah jan. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean liwat bumi. Yo. Aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Yo. 200 lah. Yo wis. Saya medun, saya medun, saya medun tetep okeh. Lah iya. 200. Wis yo kek aku tak mangkat, Siwa Semar aku tak mangkat. Siwanaya Antaka aku tak budal. Mugi-mugi saged ngrawaken para-para ingkang kula kajengaken rawuh enten Karang Kadempel.
Sekar Kadung Kuk Ngas Gandanyo Maweh raras renaning driya Om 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 Koko Prabu sangat ngaturakan panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura kepareng tedhak wonten ing Purajeng Amarta. Namung gandheng perkawisipun Pandhawa menika boten perkawis kula pribadi. Nanging menika ujupipun para Pandhawa gangsal cacahipun. Menapa dipun keparengaken kula badhe tetarosan langkung riyin kaliyan para kadang. Yayi, menika langkung prayogi. Orkudara. Nggih. Koko Prabu Mandura nderekake jengkaring Koko Prabu Ndorowati malah riki lenggen sak mengko wis kepareng rawuh ning Praja Ngamarta. Yayi, apa ya bakal pun kakang aturake kelawan Kanjeng Koko Prabu Ndorowati babakan gegayuhaning para Pandhawa? Ora sad dadak walang ati. Moro kagem Darno. Malah tuh merapaku ke pasang Yogyo katujuh inginu dini puluh dewa tekan negara Ngamarta. Yen mung tekan negara Ngamarta mung butuh ngerti baik urasa dadak bawa darake. Nah yen panjenar bebantu marang puluh Pandhawa syukur bagi sekedi jumurung. Berkudoro puluh dewa kakang gue kusik jan-jan iki yang perkoropo. Lah kok tadi kaya mengkuno rembuking siadi kelawan pun kakang. Loh, apa yang pancen pun kakang dibutuhake itu merap kadang-kadangku puro Pandhawa. Aku tak takon karo siro yayi kadangin pun kakang yang jodhi pati. Apa tau tate bolo dewa urasak biantu kelawan pun suruh Ngamarta. Yunadian pun kakang kuwi arang-arang suman marang puro jeng Ngamarta. Nanging pendak-pendak Pandhawa ono. Keriputan pun kakang tertentu mesti melu-melu cawe-cawe perkara ning puro Pandhawa. Yo, yang pancen kaya mengguno. Mbaharep kakangku, murut lagi ngendiko. Apa wigati ning bakal mbok aturake marang Kresna kakangku? Koko Prabu Ndorowati, wonten dawuh yayi. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun Pandhawa sampun sarembak. Krana sampun nampi nugrahing Wang Mahanasa mujudipun negari Ngamarta ingkang semanten. Saha sakmangke anggen kula mangreh bawat perintah negari Ngamarta pranyata sinengkuyung dening para kawula dasih sak praja ing Ngamarta. Ketitik negari Ngamarta sak mangke mujudaken praja ingkang adil warata tias bagya mulya kawulanipun kebak ing katentreman tuwin karukunan sedaya tebih saking regejegan ingkang dipun ajab namung kamanunggaling para kawula sesarengan hangangkat dhateng praja ing Ngamarta mangayu bagya sekti jumur ingkang mekaten. Koko Prabu, kanugrahan saha kabunganing mekaten menika kala wau Pandhawa badhe ngucapaken syukur ngersanipun Gusti Ing Mahanasa sarana Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Inggih menika tandha syukuripun Pandhawa dhateng para Jawata ingkang sampun paring kanikmatan tumraping para Pandhawa inggihipun mapan wonten ing Praja Ngamarta. Nanging gandeng ngrumangsani Puntadewa menika cupeting nalar cingkranging samukawis. Mila sareng sak mangke wonten aturipun kadang kula supados kula hamboyongi rawuh jeng andika Kanjeng Koko Prabu ingkang wigatos naming badhe kula suwuni pepajar. Koko Prabu, kula pitados paduka ingkang sampun mangertos rampataning sesaji Raja Suya
sak mangke kula aturi paring pangandikan menapa kemawon ingkang kedah kasawisaken dening para Pandhawa nadyan pepanggil rerubo menika awrat nanging kadang kula Werkudara menapa dene Janaka ingkang sampun sagah angulari syarat srananing sesaji raja suya Kaka Prabu jagat wasisaning Ubadara Wayapura jagat yayi kula nuwun sewu ingkang sepisan menapa sampun rembak kanthi saestu bilih sesaji raja suya menika badhe kawontenaken wonten ing mrajing Amarta krana sesaji raja suya menika mboten saben alindra saged ngawontenaken kacaryos nembe sepisan alindra ingkang saged ngawontenaken inggih menika Prabu Sri Mahapunggung ing purwacarita duk nalika semanten inggih namung menika ingkang saged ngawontenaken sesaji raja suya krana awrating syarat srana nanging wadene para Pandhawa sampun sarembak badhe ngawontenaken sesaji raja suya ing raka ing Drawati namung jumurung dederek yayi sasampunipun kula midhangat sabdanipun yayi kadang kula ing Amarta manah kula tumunten bombong dene para Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji raja suya upamiya sak mangke Pandhawa saged kelampahan ngawontenaken sesaji raja suya menapa mboten saya kuncara saya anjaying bawana lenggahipun yayi Prabu Darma Aji anggenipun minangka dadi makutaning bangsa ing Amarta Kresna, iki kula wonten dawuh mara siadi matura marang Yayi Darma Aji, syarat srana sesaji raja suya ing kudu dicawisake supaya sesaji mau sah lan tinampa dening panguwasaning para dewa. Kaka Prabu ngestaken dawuh, Yayi Aji, kula wonten timbalaning adawuh Werkudara. Nggih. Arjuna, kula wonten maring adawuh Kaka Prabu. Mara diagemi dhangkepno ya Dimas. Sesaji raja suya kuwi ora gampang Werkudara. Yo panjenengan aku wis rembugan karo mbarep. Nanging nadyan ora gampang Werkudara saguh golek syarat sranane. Yayi, kula nuwun sewu. Ingkang sepisan sesaji menika kedah sineksen Brahmana cacah 7. Ingkang samya ngrepekaken kidung suci mantram rahayu. Monggo kanthi penggalih lila legawa mboten kanthi kapeksa. Brahmana cacah 7 menika ing mangke badhe ngesokaken mentega suci kinarya syarat srana lumadining sesaji raja suya. Kaka Prabu, menawi namung Brahmana cacah 7 menika mangke kula kinten Pandhawa mboten badhe kawraten jer kathah sumitraning Pandhawa ingkang wujud Brahmana Pandhita. Ing mapan wonten jagat menika Kaka Prabu dening ingkang angka kalih syarat srananing sesaji kedah wujuding wulu wektu bumi negari Ngamarta inggih menika pola kependem pola kesimpar pola gumantung lan sak pituripun kedah mlempak wonten ing alun-alun negari Ngamarta ing salajengipun sesaji menika mangke dipun anggep sah menawi sineksen nalindra cacah 100 mongko nalindra menika kala wau kanthi penggalih ingkang boten dipun peksa kanthi manah ingkang lega kanthi manah ingkang ikhlas nekseni lumadining sesaji raja suya. Wah, yen ping syarat kaya mengkono aku ing bakal mujuti. Werkudara. Nggih. Dene ingkang pungkasan ingkang saben alendra ora bisa nglakoni sesaji raja suya mau kudu nganggo sesaji kurban. Sesaji kurban gage kowe paringa pangandika. Kudu nganggo kurban apa? Apa kebo, apa sapi? Pira cacahe aku ing bakal mujuti? Dudu wujuding satu kewan yayi. Dudu wujuding satu kewan. Iya. Nanging kurban ingkang dak karepake ana ing kene, sesaji raja suya mau kudu nganggo sesaji kurban. Mongko kurbane ya kuwi wujud menungsa. Kurbane wujud menungsa. Kena ngapa sesaji raja suya dadak nganggo kurban wujud menungsa? Kaka Prabu, menawi tetelo kedah damel sengsaranipun sesaminipun agesang. Dinten sak mangke kula jabel anggenipun badhe ngawontenaken sesaji raja suya mboten badhe kelampahan punta dewa nyumurupi dhateng pejahipun sesami krana kinarya srana kamuktenipun para Pandhawa. Kaka Prabu, kula mboten badhe amentala menawi kedah mangun kabagyan kanthi ancik-ancik dhateng kunarpanipun tiyang sanes. Kula nuwun sewu yai. Ingkang kula kajengaken wonten ing mriki menika mboten selama ing menungsa wantah nanging wujudipun alindra ingkang watak angkara budi candala mongko sampun boten saged dipun endhakaken tegesipun sampun wegah nampa wewarah nampik pitutur becik tegesipun alindra menika kala wau sampun boten saged dipun nemutaken sami kemawon para Pandhawa menika ngisas angkara murka wonten ing jagat mila ingkang saking menika
kedah taliti yang upaya nalindro ingin minoko dati ganjering sajro josuyo lul mahapun tenjayi menawi ingin datus kurban meniko nalindro nalindro lumrah kulokinten pandowo badi anyandang dedusan ingin badi mboten ical selaminipun gesang nanging sarang kulo midangat aturipun yai kresno bile ingin kenaryo kurban meniko nalindro ingin watak angkoro budi candolo meniko sami kemawon pandowo netepi dateng kewajibanipun minoko utusan ing adil ambrasto angkara murka ingkang gumelar wonten ing jagat menika. Nggih. Nanging nadyan ingkang kedah dados kurban menika kala wau nalindra ingkang angkara budi candala. Koko Prabu, kula mboten badhe mentala. Barep kakangku. Werkudara piye? Barep kakangku ngrembuka Brahmana cacah pitu. Kowe ngrembukana wulu wetu negara Ngamarta, Pala Kependhem, Pala Kesimpar lan sak piturute. Aku harus Janaka tak ngerembuk ratu cacah satus kinaryo nekseni sesaji raja suyo kanthi ati sing ikhlas soho aku sing bakal golek ya kuwi kurban minangka ganjeling sesaji raja suyo Werkudara nadyan si adi ingkang tumindak nanging pun kakang uga bakal kelepetan dedusan ora aku ingkang bakal nandang dosa upama udu ana dosa ing tinampa dening Werkudara mula kang sangka kuwi kresna kakangku mula kake tuduna babarna pisan miturut paningale Kresna kakangku sapa ratu ingkang pantes minangka ganjeling sajroning Josuya ingkang kudu dadi kurban supaya sajroning Josuya sah tinampa dening para Jawata Werkudara piye yen sing ditakon perkara sapa nalindra ingkang bakal dadi ganjeling sajroning Josuya yayi dina iki pun kakang ora durung bisa ngaturake merga isih sinengker dening panguwasaning dewa nanging muga-muga ora suwe meneh bakal tinarbuka dalan bisa nemokake sawijining nalindra ingkang kudu dadi korban ana ing sajroning saya iki Dimas kandhangipun Kakang Jodipati sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesongko nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya padha kura rek kagiri kiri runang guna magawi gelar Bung didhumadaning pasewakan samya medhangaken mandhanipun nata ing Ngamarta tuh nalindra ingkang wicaksana wasis tinampi nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ndadosaken tintrim madyaning pasewakan negari Ngamarta nadyan gegodhongan tan ngobah samirana dhateng mampah nadyan nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma meger meger nganti kaya pratima kencana Pratima tegese golek kencana Mas Sumara cayaning nata ing Ngamarta nganti kaya golek kencana. Nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujaring manganten wardu jarawangeca. Nginanga durung abange durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri sebar bonamu apa to kang dadi darunane. Ora lumajan kula ora nggih gajah medhot saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling nalindra tlatah sabrang ing wantun miyak sagungang samya sumiwa. Minggah datulaya galya galya karya kicing kang samya mulat geger sanggyaning para kawuling samya ngumringani sawaning sang nalindra mangmono ing para kawule kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan Kulon nuwun sinuwun.
toto trap silaniro. Ngaco makan astaniro kale. Astaniro kali pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula ngunjuk atungsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Menika wonten satunggiling nalindra saking tlatah sabrang mbok menawi ingkang sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan Koko Prabu jagat wasaning bathara wayatur jagat Koko Prabu nggih wonten nalindra ingkang sowan mangka tanpa tinimbalan. Wah la iya aku ya ngerti. Wah sajake pancen wong sugih tenan ratu ingkang sugih mlegedhu sandangane sarwa Mas Mutiara jamrut dergeni. Wah untune wae dimas. Apa ora jeneng wong sugih? Koko Prabu kok pirsa. Monggo Nalendra menika ngukuraken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, nalika sowan iki mau joget-joget iki mau prengas prenges prengas prenges. Untune ketok le Mas kabeh. Mesthi wong sugih. Inggih, Nalendra mbok menawi Nalendra Bondo Bandu sajae ngono. Yayaji. Tumunten katimbalana menapa sowanipun wigatosipun menapa? Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun menawi badhe damel risak negari Ngawarta kula trima asraken dhateng roko ing Mandura nanging menawi sedyanipun menika kala wau sae Yai Prabu Gedang Lenggahi bir budi bawa Leksana Koko Prabu kas kecakno anggen jengandika lenggah lho niki kisana sampun kinten kula tumambu yekti samek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun. Nunamit pasang Kalimantabe tinebino ing loduni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Oh ora budek biasane budek. Inggih Koko Prabu. Oh adat saben iki sok ratu sabrang iki anggere sowan ning negara Ngamarta muni Ndorowati iki mesti budek iki ora budek. Sajaipun sampun dipun priksaaken Koko Prabu. Mrai paduka dangu dateng kula awon tanpa warni kula menika wingking saking garing Pagralun. Wonten ingkang sudi memestani dhateng kula. Kula menika pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa niki kasinggan mekaten. Wingking saking negari Pagralun. Prabu Hamsa kasinggan. Kula nuwun pamunten menapa kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu pupupupup. Puntadewa. Inggih. Mboten wonten kalih. Kula pun Nalendra Prabu Puntadewa. Omongan nanggri suwe kok kami sosolen. Inggih Koko Prabu mbok menawi menika sampun ciri gethekipun. Mbok inggih sampun dipun raosi terus to. Lha aku ki ming ngandhake ora ngrasani kok. Prabu Puntadewa leres. Kasinggihan mekaten kisana. Aladal. Menawi ngaten mboten kelintu anggen kula kekalangan maloyo ngidri jagat. Ing pengajap saged kula pinanggih kaliyan negari Ngamarta sowan ngersanipun Sang Prabu Darma Kusuma. Waduh biyo biyo. Mongko wonten wayangan kula, kula menika sampun prisa dangu. Kula menika sampun mireng dangu. Nalindra ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma, negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Prabu Darma Kusuma. Nalindra ingkang bir budi bawa Leksana. Sampun malih wujuding Brana Picis dipun suwun dening tiyang sanes. Nadyan sugengipun Prabu Darma Kusuma menika dipun suwun dening tiyang sanes, tentu dipun paringaken mila mboten aneh menawi panjenengan menika kondang ratu ingkang rahipun pethak.
Inggih, sedaya menika namung kandhek wonten ing pangucap kemawon sinuwun, kula dereng saged ambuktekaken. Oh inggih, mboten napa-napa. Mboten napa-napa sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sesami-sami dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Lho niki, sampun mboten kirang prayogi. Nyuwun pangapunten. Ingkang ageng inggil wonten wingking panjenengan menika sinten? Menika kadang kula Yayi Werkudara ing Jodipati. Raden Werkudara. Nggih, kasinggihan mekaten. Wong ngarep guyuwe kok gagap iki lho. Wah, edan. Wah, bombong marem ing manah kula. Persasat kanthi kejegurukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Mergi wonten negari kula menika para nem-neman sami kedanan lan Raden Werkudara. Nyoto satro ingin pilih tanding boboteng yudho sarang kula nyemur pidateng citranipun Raden Werkudara. Wadlah dalah biyo biyo sembodo prawiring tomo sembodo prawiring yudho gagah pidukso gudek wok simbar jojo mongko nek disawang soyo suwe ora soyo medeni ning soyo bagus. Wah edian edian sami kali kulo kula menika wonten negari kula menika gegondhang ratu dadi sawang saya suwe ora saya ala ning saya marai guma. Inggih, inggih. Matur sembah nuwun. Raden, kula ngaturaken sembah pangabekti, kula kunjuk kula penggemar panjenengan. Yo, Pak Tombo iki, iki. Wonten negari kula menika sampun nyoso kaos, Raden. Amargi sami kedanan kalian panjenengan. Wah, yo tak tompo. Iki, iki. Nuwun sewu. Kula sowan mriki kala wau wonten setunggiling Nalindra. Pasuryanipun cemeng. Menika sinten? Menika Nalindra ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Inggih kasinggihan mekaten. Ingkang kondhang titih Sanghyang Bathara Wisnu menika? Mboten wonten kali. Waduh, lah kula menika mimpi napa? Badhe pinanggih kalian Nalindra, Nalindra mustikaning jagat. Wah, ladala. Sinuwun. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, kisana kula tampi dawah sami-sami. Wah, edian suarane renyah. Piyayi-piyayi iki nek pancen piyayi-piyayi sing becik, suarane sarwa gawe marem ning ati. Dipun sekecaken nang dipun lenggah kisana. Lho nggih, sampun mboten kirang prayogi. Nun sewu ingkang ngunekke untu kula Mas wau sinten? Nalindra ing Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Kok kula dereng nate mireng? Menika ratu ing mboten patoso kondang mbok menawi. Sabar lho Kakang Prabu, sabar. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ya aku ora apa-apa wis. Ora apa-apa, wis ben dureke kaya ngono ora apa-apa. Ning gawenen perkara. Rumangsane anggape Baladewa kuwi sapa-sapa wis ngerti kok menungso siji kira ora tau maca Quran. Baladewa kok duneke ratu ora kondang sapa-sapa wis ngerti karo Ratu Mandura Prabu Baladewa, negarane ora tau ketekan mungso. Mergo padha wedi karo pun kakang loka dadi duneke ratu ora pancen kondang kagabe. Apa lek dadi ratu kuwi rung suwe apa piye? Inggih, namung mbok menawi dereng mireng kalian panjenengan, wah ya aja dipeksa. Nek urung krungu kuwi aja dipeksa. Ya wis, tak sabar-sabar iki. Lajeng ingkang lenggah citranipun bagus menika. Menika pun Arjuna kadang kula Raden Janaka inggih kasinggihan mekaten. Wah edian. Wah bagus tanpa cacat gawaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya cendana sinanging. Mula ora aneh wonten negari kula menika kondang sak donya menika baguse separo dipek Raden Janaka sing separo didumpung sak wong sak donya. Kula komanan kados mekaten menika. Inggih, mboten dados menapa. Inggih, mboten dados menapa. Jeneng menawa sampun kodrating sing gawe urip. Inggih. Kisana wonten dawuh. Panjenengan rawuh mriki menika namung badhe pitepangan menapa wonten perlu? Kok sinten-sinten dipun tanjihaken? Srawung menika wigatos. Srawung menika wigati tumraping kula. Oh, ngaten. Inggih. Salajengipun badhe kepareng paring dawuh menapa lan gadah wigatos ingkang kados pundi? Ah, menika ngaten sinuwun. Wale-wale menapa? Kula menika darang-darang sowan wonten negari Ngamarta menika
awon tanpa werni kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa utaminipun Sinun Prabu Darmakusuma. Kacarios negari kula pagralun menika sampun wonten tigang candra ingkang kelenggane kedhaton sakmangke menika ketaman Pegebluk. Kata para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo. Mongko sampun boten kirang-kirang gen kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata menyang para nimbuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigarten antuk karya. Wanci ingkang sampun katetepaken menawi boten klintu wancinipun Nanggara Kasih Selasa Kliwon. Kula menika lampah sari naritis sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Supados pikantuk wenganing Jawata ladalah dewa tasih welas dhateng abdipun Hamsa. Satengahing dalu kumenika nampi wangsit saking Jawata bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu boten repotipun ingkang abdipun Hamsa. Menapa ing kedah kula tindakaken sakadang kisana supados negarinipun Prabu Hamsa menika saged padhang kawontenanipun. Matur sembah nuwun. Sinuwun. Wale-wale menapa? Dawing Jawata ingkang sampun kula tampi negari kula menika saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Menawi tinenggan mboten ketang namung telung kedheping paningal. Kedah tinenggan pusaka negari Ngamarta inggih menika pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Mila sowan dongasanipun Gusti kula Sang Prabu Darmakusuma menika wonten suka lilaning penggalih maring ngampil wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Mboten ketang namung sekedhap bali kula boyo wonten negari kula ingkang wigatos supados damel pepadhang dhateng negari ing Pagralun. Ewadene sinuwun, ewadene ketratasing rembak menawi paduka mboten maringaken ngampil wujuding pusaka pustaka Jamus Kelima Sada, monggo kula aturi paring dawuh. Menapa pusaka menika kedah dipun lintoni, menapa pusaka menika kedah dipun tumbas, menapa pusaka menika kedah dipun sewa. Menawi kedah dipun lintoni panjenengan kula aturi paring dawuh. Nyuwun lintu menapa titian Gajah Kamboja kuda ingkang ageng-ageng sampun kula cawisaken cacahipun pinten kantun ngaturaken dhateng paduka Gusti kula sanata. Tumuli pustaka Jamus Kelima Sada kula boyo wonten negari kula. Ewadene pusaka menika kedah dipun tumbas. Kula aturi paring dawuh reginipun pinten? Kula bayar kenceng. Kula bayar kenceng, mboten ajeng kula cicil. Kula bayar mangke mawi cara. Wonten panggilan kula menika wonten alat. Naminipun handphone. Menika saged dipun lebetaken wonten ing mriku, lajeng mangke kantun mejet kemawon sampun kula kintun pinten triliun, pinten miliar. Boten. Inggih. Mriku menawi dipun sadi. Nanging menawi dipun sewa, sewanipun pinten? Kula aturi paring dawuh. Kula mboten badhe wang-wang. Nyawang reginipun kula mboten badhe blereng kedah bayar dateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nanging sinuwun, upamiya menika namung upami. Pustaka Jamus Kelima Sada mriku mboten pakaparingaken dateng kula. Panjenengan nangekai ateges sami kemawon menawi kula wangsul wonten negari kula, tan wuruka kula namung dipun ceceda, kula namung dipun cacat dening para kawula sak negari kula. Sinengguh kula menika ratu sing ora iso menehi pengayoman kali kawula kula. Ora iso menehi panguripan kali kawula kula. Ing atase negari kula ketaman Pegebluk, kula mboten saged maluyakaken negari kula tinimbang kula wangsul mangkene namung dipun cacat. Tinimbang kula wangsul namung dipun ceceda dening kawula kula. Sak mangke menawi panjenengan badhe nyobi dhateng ing abdipun Hamsa, kula nyuwun pamuntun. Nadyan ing mriki lenggah para nalindra ing mriki lenggah para satriya ingkang pancen sekti kalintang jayaning perang. Kinarya anodi dhateng ketrimanipun Gesang Prabu Hamsa, anginipun gesang wonten ing alam padang. Badhe kula cobi kegiatanipun satriya, satriya negari Ngamarta. Badhe kula cobi kegiatanipun senopati, senopati negari Ngamarta. Menawi paduka ngekai pustaka Jamus Kelima Sada, kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Beteng Ngamarta kula tebak mboten rubuh. Ateges kula menika badhe kawon kalian para satriya satu negari Ngamarta. Kula mboten badhe wang-wang nyawang dadaning senopati negari Ngamarta. Werkudara, nggih.
Mbok wangsul ana iki to Dimas. Permara remangos wong ngambreng. Kadhi karunaning kasose. Yaning marga memalat kong. Ing kong. Wah, amso. Wonten dawuh Raden. Yen kowe nembung pustaka Jamus Klimasada karo mbarep kakangku, kowe kleru. Lho, klentu dos pundi? Mergo wis ana sesasi iki pusaka Jamus Klimasada sing duweni dudu mbarep kakangku. Ingkang kadhas sanes sinuwun Puntadewa dudu. Ingkang kagungan sinten? Aku. Mergo wis sesasi iki diwenehke karo aku. Mergo ora iso ngopeni pustaka Jamus Klimasada sing tunggu demit medeni. Mbarep kakangku gila weruh sing tunggu pustaka Jamus Klimasada. Kula tumuli diparingke karo aku, aku nganggo seminggu wae wis ora kuat. Mula wis ana telung dina iki tak tawake mrana-mrana ora eneng wong tuku. Diwas kebeneran kowe mrene arep tuku pustaka Jamus Klimasada mung kari rembugan regane. Yen pancen cocok gawanen ana ing negara Pagralun. Lah ngaten menika lho. Kula suwun ngaten menika. Dol tinuku menika sampun dipun damel repot. Nek pancen wis arep didol ya didol, regane pira? Nek kula wantun bayar. Kedadosan kula beto sampun paripurna ngaten kemawon. Yo. Lajeng kula aturi paring dawuh Raden. Reginipun pinten kula aturi paring dawuh? Janjane ora tak wenehi rego. Lho. Mboten dipun paringi rego? Ora. Jalaranipun? Mergo aku ora njaluk dijoli duit ning dijaluk dijoli barang. Nyuwun dilintoni barang menapa? Aku pengen duit dolanan ya kuwi mata raja loro cacahe. Nun. Duit dolanan mata raja loro cacahe. Wah, mata raja loro cacahe. Yo, sampun kuatos Raden. Kula menika gadah paguyuban naminipun paguyuban para kularas. Mereka dumados saking mata-mata raja sedayanipun. Akhir-akhir niki kathah ingkang sedaya nutuk gamelan ning nganti entek-entekane nutuk rancakan we ora krasa. Mergo turu. Yo. Mata sing kaya ngoten mengki kula cuplikane wis ora kanggo gawe. Ajeng laturke kare sampean. Dudu matane kancamu. Lho. Ning sing tak karepke mata raja sing ning ngarepku. Iki dipun kersaken. Mata raja sing ning ngarepku mesine kowe ngerti. Lho. Mataku. Wah, matamu loro tinggalan kene pustaka Jamus Klimasada gawanan. Wah, iblis larat. Gugu karepe dhewe nyangklak sak nduring tenggak ngilani dadaning Prabu Amso. Eh, Werkudara. Arepa kowe gagah pideksa. Kowe gedhe dhuwur. Ning ora-orane aku bakal nyawang-wang nyawang dadamu. Tutune kene papan neter kadik dayan. Ora minggat gecek ndasmu. Ah, metu coba legane aku. Ayo. Wah. Werkudara kuwi ya isa-isane lho. Ing ngatasé nantang karo wong kok dadak nganggo mata bareng karepe piye? Wah, ratu kaya ngono kuwi nek ditokleh ndak gedhe ndase. Mula kudu nganggo sinamuning samudana. Werkudara, opo? Bener, ratu iki mau mbok tantang perang kuwi aku matuk, aku sarujuk. Lho kosik, kok matuk kok sarujuk iki tegese piye? Ngamarta bakal dadi ajenge pasulayan Koko Prabu Kendel Rumiyin. Werkudara, piye? Kowe mau takon apa karepun Kakang? Ratu ngendi sing kudu dadi ganjeling sesaji Raja Soyo? Sewaning Prabu Hamsa iki narbuka wiworo pepadang tu menapa ing para Pandhawa. Ngerti ya? Kowe tak kandhani ya Werkudara. Hamsa iki mau
setemene kongkonane Nalindra Inggiri Bodro sing jeneng Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha kuwi ratu jahat, ratu angkara budi candala. Hamsa kuwi duwe sedulur jenenge Dimbaka, ratu loro ingkang sekti mandraguna. Dina samangka diutus dening Prabu Jarasandha kinen golek ratu cacah 100. Mergo ratu 100 mau bakal dibekakak, dibeleh ning alun-alun negara Inggiri Bodro. Gone Prabu Jarasandha bakal nganakake sesaji konjuk Sang Hyang Bathara Rudra diwaning angkara. Mung kari telu sing durung dirangket dening Prabu Hamsa, mergo wis iso ngrangket ratu 97 cacahe. Ratu telu mau ngendi? Ratu telu mau siji Ngamarta, loro Ndarawati, telu Mandura. Iblis lanat! Kowe ora kandha mau-mau. Kowe ora omong mau-mau. Nek Hamsa kuwi utusane Jarasandha sing bakal mbedhak negara Mandura. Kowe kudu, kowe ora usah melu-melu. Hei, Hamsa, jeleh nyawang gelaring jagat marang kowe karep dhewe. Aku wis krasa kok Werkudara. Aku nyebut Mandura mongko kok Prabu kuwi piyaine getapan dosa kau. Sajake ora trima duka yayasinipe. Terus ngoyak karo si Hamsa. Wah, wong gerang ra tatanan. Lho. Kok wong gerang ora tatanan? Hamsa mau sing ditantang sapa? Sing ditantang Werkudara, mesthine kae mungsuhku. Senengane ngrebuti mungsuhe wong liya. Ya ampuh-ampuh dhewe. Dongake mudhar. Lho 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 lho. Aja ngono to. Ya men. Wah, nek pancen arep golek mungsuh liyane. Iki mau wis tantang-tantangan karo Werkudara, wis dadi tantangane. Mengkari nglakoni. Negarane dirasani kok nesu-nesu, ora ana sambung rapete karo Hamsa. Metu njaba karo bengok-bengok kaya cah cilik. Werkudara. Ngowo. Mbok ya ora kaya ngono. Sing sareh to Dimas. Atimu karo atiku iki beda. Yen kowe iso sareh, yen aku ora iso sareh. Mergo kowe ora tau nglakoni wong perang. Wong perang yen mungsuhe direbut karo wong liya, atine loro. Ngono kon sorah sareh, sorah sareh. Ratu nek gaweane blonjo ya ngono kuwi. Nek sapa-sapa terus diseneni to. Ya aja ngono arepa gaweane blonjone ora kebutuhane ing rumah tangga iso dicukupi. Kresna kanggo anggere ngendikan mesti kaya ngono. Koko Prabu sak mangke keparingipun kados pundi? Yayi. Sak mangke menawi dipun parangaken kula ngambil kadang kula ing Jodipati lawan kadang kula ing Madukara. Sirmu piye Kresna kakangku? Werkudara, Ngamarta dipadhangke sik, sawise Ngamarta padhang mengko si Adi tak kanthi. Menyang endi? Menyang Negara Giri Bajra. Arjuna ya iya, inggih ngestaken dawuh. Koko Prabu babakan perkawis sesaji kurban kula pasrahaken dhateng Paduka miwah kadang kula kekalih. Sak mangke kula badhe mbudidaya anggenepi rerubo pepanggil ingkang kinaryo syarat srana lumadining Sadiraja Suya. Inggih staken dawuh Yayi. Kembar wonten timbalan ngadawuh. Dawono marang para abdi supaya cecawis subur rampil ing sesaji kula nek ngestaken dawuh babar pisan. Budhalno kang padha sebo jeneng pun Kakang Kundur ngedaton nok monggo kula dherekaken kok Prabu aja kaya bocah cilik kadangipun Kakang nekula sedewa purna gatining pananggilan sanutasu kundur ngedaton jeluk saking dampar kula ngrawit gambaran gading kadherekaken sanggaring para banceti manggung ketanggung Joko Paloro ing samyang ampun upacaraning keprabun kawis ing saking Mandra tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau.